Mas Sabar, umpama aku ora duwe bojo, aku siap 24 jam dadi bojo. Iki tak tekonine Mas. Ora tak takoni. Cintaku sama kamu. Sampeyan sing Oh iya. Kamu cinta merah jambu. Wes. Mas, ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Dirgita, sama ini ra ngerti ya kan? Wah. Meski berarti wis anak Tanda-tanda. daerah karo koyo kadoan. Kadoan piye maksudmu? Lan ing wayah wengi Selamat malam Mbak Pirgita. Selamat malam Mas Dodo. Lama gak jumpa lo ya. Sorry bro, codot ini. Pelak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat loh, Mbak? Sehat. Kabar seneng. Mas Dodo. Dalang. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Oh, sampai sini jam 9. Jam 9. Alah, kok sampai saya ganteng toh, Mas. Oh ya Allah, tenan weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Sabar. Ya Allah, Mas Sabar. Saya kira pula benar sih. Tak benarkan apa gimana? Hah? Tak benarkan apa gimana? Oh, enggak. Iya. Alhamdulillah sehat tuh, Mbak Firgita. Sehat, Mas Sabar. Berangkat dari Solo jam. Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah sehat toh, nggih? Sehat, Mas Sabar. Ngopo to kok suwe-suwe? Sama ini ngapa tau kok kayak nesu-nesu gitu? Halo. Sama ini siapa? Iya, aku siapa ya? Mulane kok dadi wong aja keminter. Jangan minter. Nah, lah cek Pirgita Ya, Mas Dodo cuma ya. Aduh, Mbak Firgita. Mas Sabar. Muah. Aduh. Hei. Kowe kan. Payu kulo karo kiye. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kowe bagaikan kodok melindungi kamu. Bos aku. Dik Pirgita. Halo Mas Dodo. Dungo napa tenggene desa Gempol Wah, wis aku kok ndungo. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakannya apa salahnya kamu? Kalau kamu Lah iya. mendoakan kok dungo kabeh. Wong kurang bersyukur. Semua orang itu berwajib berhak mendoakan. Kita itu meminta kabulane kantong ngarsane Gusti. Urusane. Lah iki lho. Wong aja sok dalem wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, Blek. Lah wis dilakoni endi? Iki lagi menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah. Yes. Sosok weger. Kenapa kok nyuruh-nyuruh lho apa? Masa nyuruh-nyuruh lho? Lah jagane nak omah. Contohnya aku karo Mas Dodo kayaknya loh Mas. Cipir kita. Aku Mas Dodo, karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo. Boleh apa, Dik? Umpama aku ra duwe bapak, sampean arep dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal jadi bapakmu Nduk Cahayu. Mas Sabar. Dalam-dalam gitu. Mas Sabar. Sing cedak eneng Umpama aku ora duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Iya. Lah, geblak. Sampai goblok Bladuk. mulai. Oh my god. Kok bedino ya tidak lah. Kesana sing kendang Mas. Ayo. Kejeblak kendang.
peranku perannya Mbak Bir kita. Mas Dodo, ki aku ki mau berbaik Mas Dodo Mas Tomet. Iya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean, ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Dodo Mas Tomet. Iya. Umpama aku ora duwe asu. Terus Pak. Ini toh. Ya, ya. Di kita piye to, Dik? Mas Dodo, Dalam. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu ayo. Mas sabar. Apa? Mas sabar. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojo. Iki tak tekoni nek Mas Ora Tomet. tak takoni lho, umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak kriciti. Ora urung ya dadi elek. Jadi tikus. Kok kene tak lagi umpama duwe pacar kene bapak, kok kene asu. Komet dadi tikus. Ora. Sing mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Yo karek tikuse, butuh aku ngrikit. Jawab. Sing kok ngrikit sing ndi? Yo jempol sik pertama. Sikil jempol? Yo enggak. Oh, tekan ndi iki? Tekan ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkul per dengkul, tikus enggak. Terus enggak? Ngrikit ndi? Ngrikit ndi? Yo kayak rong tikus. Oh, Kalau balik. Kok orang tikus ada kerja kuku lho. Enggak, mate balik, Mas. Oh, balik. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Gini wis lho. Monggo Pak Bangga. Ayo dirayu sik no. Dirayu sik jajal Mas Komet Mas Dodo iki pinter ting rayu nganggo nada. Oh, Ono. kok. tunjukkan Mas, tunjukkan Mas. Iki puncak Kok langsung lembak. Ayo rayu sik. sing pirasane iki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan ngomong. Sing lagune cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene keren. Oh, karena gini. Oke, siap. Jiwa biar untuk berjiwa lho. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mas kono, Mas? Sementara gak apa. Kowe gak ngrasakno apa, Guru? Coba sebut dalang ini coba ditekoni ya toh. Apa? Sing rek mau? Heeh, coba. Cintaku sama kamu. Sampeyan sing ah. Oh, iya. Aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Sampai suara iki lah, yo. Cintaku hanya kamu. Iya, Mas. ora ada keliru. Nyanyi. Aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enak. Hilangnya banget. Lah, gelem aku dulu. Aku dulu coba berita sih. Enggak bagus ya, enggak berita. cintaku hanya kamu. Ilate. Api ya ampun. Ngapa pikirmu kayak ngono? Kenapa nih? Gua mau krosok. Krosok piye? Bahasa maternya ngono. Coba ini tinggal harus dicoba. Ini termasuk Dari sini Mbak Sinta. panggung. Ayo. Pakai mic. Satu-satu. Pertama kamu dulu. Oke, siap. Soto, lihat soto. Sama nih, Mas. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jembu. Berarti kita harus Menghayati, betul. Satu-satu. Mbak Bir. Ya, ayo Mbak Sinta ayo. Dari sebelah sini, Pak. Sini, Pak. Manggo melet ya, Mas. Bisu, Mas, bisu. Beduk tetep kuping. Betul. Mendisium, ayo, siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. Mikir aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Mengisar. Oh, kejauhan jarake. Iya. Yo. Bapak. Oke. Cintaku hanya kamu. Iya. Wes seneng rongilan. Iya, terus. Larang. Ayo Pak Sri, Mbak Sri. Ini mesti api iki. Apik. Api pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman
muni kuwi lho to. Oh iya. Ayo. Iya. Cirelu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Ya apa? Kowe sapi bengak. Kuwi Mas. Sing halus to mbak kok. Oh. Kayak kok sayang sama temen. Kayak gila nih piye sampean bayangane elek mari kok. Kayak lilir. Geser. Besti. Pakai mix sayang ya. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Menjiwai. Tenanan. Sing kudu tak bayangin apa iki, Mbak? Yo nyanyi nih. Lagune. Oh, lagune. Oh, Siap siji loro telu. Sik, tak mikir. Iya. Oke, yuk. Yuk. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Apik. Mengapi. Silane 85 iki. Kancaku kok modele ngrangsemi napa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak ini mulai milih ya. Komat dekat depannya Ranger. Tidak. Di sini Mas, di sini Mas. Orang pengapesanku ojo. Aku ndak nyokot. Siap. Aku gak iso sakit ra. Ayo. Cirelu, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Wes. Mas, sampe ngono. Ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih. Iso milih lho. Wis cair lho. Saking cairnya metu koyo kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kadhe kene ta ya. Ya. Loh, ya harus adil. Semua. Kowe aja ngrepoti wah. Ngawi. Geser. Marah. Mbak Yovika. Yo pika. Cirelu. Ayo komen dekat. Mas. Wah, dilihat mulutnya dilihat. Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Hilang. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Sampean. hangat kuku. Dilatih. Wis Ya, sikile nyapa kuwi sikile. Siapa? kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Kok tak kono. Yang terakhir iki Terakhir. gue. Sampe yo kudu Iki senetas iki. Dites Mas. Ayo. Aku melok banget. Jadi justru daftarnya Sinjana Sabratan yang punya. Tapi kalau warna Cintaku banyak kamu. Keturun ta? Laras dhuwur Semarangan. Sakmene iki gampang keturun. Ngono lho. baleni. Cintaku hanya kamu. Wes, oleh gak ya betul. Ya, sekarang. Ayo nembang ya Mas. Nebang no. Mobil kita. Nggih, mbok pilih itu pamundutan Pak Dalan. Niki bebas. Tapi ada pamundutan 2. Niki saking FMA, kira nyuwun ada lorong ati 2 Oke. atau lali janjine semua. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam Dalan. harus wajib. Kagem para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, Australia nggih. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda, Cing. Sing maringi paketan lho. Iya. Ini paketan iki. Nggih. Sampeyan diparingi dia. Hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi lho. Enek Bener. Kanguru. Kanguru aku kowe. Banggaan ya Pak Kawi Bawa. Mugi nyuwun Apa itu? Seketeki kalian Kartonyono. Kartonyono apa? Kartonyono. Ya janji Ya. ta ya.
Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine loro ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam dulu. Iya no. Loro ati 2. Iki spek laguku Mas Manjan saiki. Ngono nggih. Kisah sampean. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Wes. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kiriin. Heeh. Yuk, engko lagi didangdutne. Coba kaya ngopo Mbak Bir? Yo. Ini buka celuk. Buka celuk. Sampeyan kangen buka celuk itu Pak Dalang. Ya. Iya. Celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase centang ya manduk. Loh, sama nih nggak ngerti toh Mas. Nyapa? Iki loh Mas, gamelan iki loh Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Dirgita. Sama nih ra ngerti ya kan. Walah. Yo, Astabrata Akbar Berkita. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Kayak Dotok kan duwe kong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dotok gending. Gelmu. Weh, kelihatan murah. Yuk, langsung ngopo ya? Yo, ayo Pak Bir. Kurang apa aku iki dadi wanita. Aku
sampun ngaturaken nggih menika Loro Ati 2. Nggih. Nah, nggih. Gandeng menika Mbak Bergita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kayak apa ngadeg kok Mbak? Yuk seperti kau. Disapa no. Wilujeng dalu Mas Abang. Wilujeng dalu Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel saya. Sayang sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat. Waras? Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ah. Ya, Mas Dodo. selamat Ya, malam. Cik Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sama gimana Sehat? kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya enggak waras, kok biasanya enggak sehat. Sehat karo waras sih beda ya Mbak ya. Beda dong. Oh. Beda. Lek waras itu mesti kena sehate. Lek ya waras berarti kena tidak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono ki sehat kabeh awake. Nek Sehat kabeh ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet iya. Piro? Lho, Kok piro? Piro. Bebas ora waras kok. Duh. Loh, berarti kowe seneng dilek ora Enggak waras. mau, Anda sama seneng muni ya? Kapan? lho. Kowe iki lho Sampai iki lho, sama ki diarani waras ki senang. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki wong ora waras kok. Ora waras. Heeh. Kok iso lho? Lho, mesti Iya, nek ora Gus. waras akeh sehat. Tahu ngerti? Udah kici turun jalan kok pilek ngono ta? Gak tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, yo ora tuh. Lah iya. Ngono. Jare iki ngomongmu ngono. Aku timbang rene sing kalah. Aku mau munduran. Mas Komet. Iya. Duit karo Mas Komet, duit karo Mas Oh, Komet. duit sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disio-sio. Kowe presiden 6 bagiane dodok. Yo. Iki tak pasrahi sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah, sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan, pancingan. Ya, Bang. Meski berarti wis enak. Tanda-tanda. Enak karo koyo kadoan. Kadoan piye maksudmu? Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Bang. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu Ya sekali-kali nih mau telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek. Telek apa? Terus Telek sih pasti. Mas elek ning pantes. Oh, iya. Aku Telek heri. Apa iki? Wis elek kaya maling. Oh, udah ambilmu. Ngawur butuh iki. Bodoh. Telek pasti. Sebenarnya kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. PKK. Ini lucu galu. Guru lagi kan guru TK Guru juga. TK. Guru TK. Mbak Renjel ini juga guru loh, guys. Guru TK. Ora. Ya. Guru SMP apa SMA lo? SMA. SMA. Sini Ya. Mata pelajarannya apa sih? Mata pelajarannya itu seni budaya. Sini budaya ya. Pak, cocok Mas iki. Cocok. Iki guru TK, iki guru TK. Pak, Guru cerek. Pak tua. Anu Apa? Tadi ada. Ayo lah, Oh, coba iya. aja kita. Tidak nyuwedek rono kok kene ra iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo anu Siapa? kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dada. Sama di sini ya Mas Dada ya. Apa ya Mbak Renjel? Di sini aja. Saya tahu wong jumbo. Biar aku di dari omah. Kok kebablasan rono kene. Kebablasan. Rene. Nah, gitu. Nah, kene. Ap. Ayo, digedreng. Mas Tris. Oh. Kandang tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak lialimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah?
Aduh. Iya, mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Ah, coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan mas. Mbok gerakan ki ya. Bareng je. Wis iso ora gerakan romantis. Nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis. Gak iso. Lagi mau sama kejawab ki. Berarti sama nih, so. Bener loh. Dicontohin kan? Dalam apa? Aku senengnya dhewe kok. Oke. Dalam kok boleh dalam dewi. Kok dia kan bintang itu kok bayarin kok ora omah. Iki lho. Cara nanya. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Oh, iya. Rembulan ing wayah wengi. Oh, no, Mas Komat. Sik. Baleni. Aku kok krungu tok iki mang apa? Tarik ngene kok tok. Oh ya sabuk itu. Sabuk lho, efek timang. Iki lho. Efek timang iki lho, Mas. Sabuk kene natap Ki apa ki angin? Angin. Tidak mungkin nih. Piye lo sing anu aku kok. Mas, Iya, Mas. Iki iso ora digerakne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Saya coba tadi. Contohnya bisa ngasih Mas ya. Janji tresno disekseni. Lintang hidup hidup. Yo, iso ndak ngono kuwi? Oh, no. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok iki mah dansa salsa namanya. Iso aku jajan. Nah, ki, tetep iki iso ki. Ayo sini. Janji tresno Aku kok gak ngerti. Nang tok ini. Lah kowe nek kesempatan ya ora campur. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. harus sing Joko sama Mas tidak Joko ta. sapa? Alah iki gak iso. Mundur. Nah, ki lho. Niki ora tutup. Kowe sing janji terusno disekseni. Ya. Masuk. Janji tresno disekseni. Minta Sing Piye? lagumu kaya Bandari. Aku nyanyi campur sari lagamku ada kok. Aku kedung-kedung. Ora ndang-ndok. Janji tresno disekseni. Lagi. Ora tunggu. Ya apa? Wis aku jadi kok tidak tuh. Malah sampe kado lagi gitu. Sidane piye? Lha patene nang Mas Komen to. Iya, bisa. Oh, mangga yo. Jadi ini namanya separuhan ya. Oke, niki kata sosiati. Nggih. Oke. Ya. Coba kaya apa? Dadeke yo. Heeh. Bersama. So, Berata. berapa?